Seniwati manunggaling budaya seni warisan sing para wali warisan sing nenek moyang sing wajib dihati-hati sing wajib dipusti-pusti seni sandiwara dwi warna pimpinane mimik kajiwa seni pengurus Ayunda Haja Wiwitrini Widyawati alamatnya Desa Santing Kecamatan Elosara Kabupaten Indramayu sedaya sami nyakseni sedaya sami ngormati sesepuh kali kulungun sedaya sami nyakseni nyuwun agung pangapunten. Mamai Endi Mimi Endi bos ayam putih minangkane bos ayam putih sing Karangasem omai jae gede kanggo manten majikane gede minangkane anggun dua dewe kanggo mas genta nok aye gede mamai Ica nang detoe gede anake semati tin dewek dinani-nani bibisanani nokrani nokratnangan mamae Tedi tukang shopping Inomochi Rizki sing ditembangi Mama Rizki minangkani sing hormati kanggo majikan tua Mimi Endi Mama Endi minangkane bos ayam putih wong Karangasem dewek kanggo anggun buek dik minangkane manten majikan nok anggun sing ananing Jepang kanggo omange jaya sing duwe warung pecel lele eman-emane wong seduluran ora bakal alibae selawase kanggo nokrani sing ayu dewek nokrat naik kedik mamae Tedi minangkani sing ditembangi Mimi Devano kedik Mimi Devano Mamae Ariska minangkane sing duwe santing nok ikae kedik sing duwe sinartani sing duwe rias penganten wong gadur kang eeng dewek
tanok ayi mamae Ica aja lali selawase sing eman katon emane kanggo mamae Abimanyu kedik mimie Abimanyu kedik kanggo nang deto anake semak titin dewe Aasen dia kedik Aasen di sing ananing Jepang Aasen di mimie depano kedik sing ananing Taiwan omae Jaya sing duwe warung pecel lele mamai Ariska sing duwe santing anggun buah manten majikan mamai Tedi nokrat naik kedik nokran ye kedik sing ayu dewek sing ananing Taiwan kanggo nok aye kedik mas genta mamai Ica dilali-lali angger ora bisa lali Ariski sing lagi dadi penganten aja lali bae mamae Rizki kedik minangkane sing ora mati mamae Rizki mama tuan rumah mimi tuan rumah majikan tuai kedik mimi ending mamange endik sing paling eman lan sayang bos ayang wong Karangasem majikan tua dewe mama tuan rumah sing hormati majikan tua aja lalu mama endik mimi endik bapak tuane kembar sing ditembangi wong kali kulon aja lalu omae Jaya sing duwe warung pecel lele bos Dharma Ayu ayae Akila bundae Akila wong gadingan papae Nanda bos kusen wong Cirebon Girang aja lali papae Haikal mamae Haikal aduh majikan tua mamae Endi aja lali Rizki penganten mama Rizki tuan rumah kanggo majikan tuai kedik mama mimie endi minangkane bos ayam putih sing Karangasem Kang Eeng sing duwe rias penganten wong gadur mamae Abimanyu mimie Abimanyu kedik sesepuh kali kulon aja lali bae selawase bapane kembar bapak tuane kembar bos telur asin wong kali kulongon mimie Depano sing ananing Taiwan aja lo digawe nglamun manten majikan anggun buah gonok anggune kedik nokran ya kedik nokrat naik kedik mama ente dia kedik mas genta kang gonok aji kedik mama Ica kedik mama Indah wong dongkal aja lali mama Aris kasih dua santing bos Dharma Ayu kedik wong gadingan ayai Akila bundai Akila mama papai Haikal wong kiang binong minangkane sing ditembangi Aasen dia kedik sing ananing Jepang aja lali selawase
uri rubu mengulon penganten lanang panas pring wong demen durung lakon omahe jea awan katon bengi rasa ketumon kuwayang temenok ijang lamun kula diklakono cikanok cika ati gelisah yen sedina ora ketemu nok cika kaya hampa awak lemes kerasa lesu awan lan bengi kula beli bisa turu bos ayam putih kebayang-bayang kang eng pengen gagek ketemu yang sekian ning di sun pegel mulati apa ingkar janji yang ningen di anane pegel mulatane blitahan rasane wayang temen ora laksana ulang demen sayang loli ning wong tua ati gelisah yen sedina beli ketemu bos ayam putih kaya hampa awak lemes kerasa lesu awan lan bengi kula beli bisa turun kebayang-bayang pengen kaget ketemu yang sekian ning endi sun pegel mulati apa ingkar janji yang ningen di anane pegel mulatane blitahan rasane wayang temen ora laksana kula demen sayang loli ning wong tua ning pribasane bring uri rubu mengulon panas pring wong demen
awan katon kang eeng bengi rasa ketuwun kuwayang temen lamun pulang beli kelakon siring-siring lamat-lamat gamelane kepireng sing ketepian nok si kangen penganten wadon dewe kanggo penganten lanang minangkane ariski dewe nok hanin sing duwe bongas pentil ngaturaken matur kesuwun aja lali penganten lanang kanggo Mama Erna kedik Mama Erna bos sayur minangkane sing ditembangi bos sayur minangkane wong si pedang kaenem dewek Mama Erna matur kesuwun nok hanine kedik matur kesuwun bapak tuane kembar bos telur asin aja lali bapak tuane kembar bos telur asin matur kesuwun nok cikang matur kesuwun Aasen diek dik sing ana ning Jepang matur kesuwun Mas Genta Mama Ica matur kesuwun Omae Jea sing duwe warung pecel lele ngaturaken matur kesuwun Mimie Depano sing ana ning Taiwan ngaturaken matur kesuwun Nokratna nokranie gede Mamae Tedi matur kesuwun kanggo manten majikan anggun buah lo anggun sing ana ning Jepang matur kesuwun majikan tuangan mimie endi matur kesuwun bos ayam putih bongkar ngesem anake mati tinedik nang beto matur kesuwun pemain anda bos kusen aja lali selawase bos Dharma ayu kedik ayae akila wong gadingan bundae akila sing ditembangi Mama Rizki sing paling eman kanggo Mama Ariska sing duwe santing aja lali bae selawase Nokika sing duwe sinaretani sesepuh kali kulone endi eman mangka eman kang emane wong seduluran ora bakal lali seumure ali-ali ilang matane diganti piralarane aja lali bae karo kulane ditinggal piralarane Mama
aja lah kagawe katon kang gawe katon bayangan mamae aris kae geding sing duwe santing dewek anake mati dine geding nang deto aja lamun bapak tuane kembar bos telur asin mai jaya sing duwe warung pecel lele bos Dharma Ayu wong gadingan ayahe Akila mamae Abimanyu